enggal kapipaten katimuran keri ing jaman ya sing eling eling bapawa Budaya bener kandhamu matur sembah nuwun wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng enjang no Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Nek wis esuk jebule. Lah iya iki wis nek bar jam 12 wis termasuk pagi ya. Sampun termasuk enjang. Wilujeng enjing, sugeng enjing Mbak Elisa. Nggih, dos pundi? Sehat nggih Alhamdulillah. pawartosipun. Alhamdulillah. Kula sak kanca diparingi sehat. Nggih. Bagas waras. Bagas Ana sing rapati sehat. Apa sinten? Sing gampang kuwi rapate sehat. Oh, lah sebabe napa? Bar opnam wingi nang rumah sakit. Oh, sakit napa? Sakit jiwa. Sopo sakit jiwa? Sakit jiwa kok Sakit opnam. jiwane. Lek sakit Ning jiwa. sampun diparingi sehat kok, Mbak. Oh nggih, syukur Nggih, bejo nggih. sewu, syukur melu seneng. Nggih, Sehat. pamujine nggih, Mbak nggih. Nggih, sing utama menika sehat. Nggih, kula sak kanca Menawi- sehat, Betul. panjang umur. Menawi sampun sehat niku saged pados napa? Pangupa jiwa. Pangupa jiwa. Nggih, saged pados napa-napa sing saged nggih nyambung urip. Wah, jan. Elisa iki sawet enom ya. Pripun ta? Ya karang piye ya karang ya wis kondang wis di atas angin dadi ya wis. Kula Arep ngopo-ngopo ki iso Lho. kasemedan. Wedok ki anggere muni duwe duit terus make up sing larang, wah pikiran seneng mesti awet enom. Boten. Wong wedok wis mikir, wah wis sulit ekonomi, dandan ora tau, ayo wis. niku kuncine niku. Heeh. Makane kudu stay single. Kene ya ana lho sing nglomprot, Lomprot. bojone luwak. Bojo Dicecenggring terus. luwek, Ya kae sing kae sing. Ya ampun. Bojone nglomprot. Heeh. Nek bojo nglomprot iki biasane sebabe apa? Ya mergane sing lanang kuwi nyecenggring terus. Hah? Sing lanang nyecenggring merg bojone loro kok. Oh, ora tau dibiayai ngono. Ora tau dinafkahi. Oh. Ora tau yo nafkahi lahir batine Lahir. ora tau. Ayo wis. Oh. Nah, mongko. mikir terus nek duwe dhuwit dijaluk karo bojone. Wah, ya Aja wis. nganti si wedok duwe dhuwit. Nah, wis mikir dandan ora tau, rumah tawak ora iso ya wis. Wah, ngono pegat ya ora gelem. Pegat ora gelem. Repot niku. Ngomro tinggal golek bojo les Temanggung. Wah, ngono ra. Nek modal cinta tok ki ya entuk apa? Makane wong wedok itu bisa awet enome ya mergo sejahtera ngono. Lah iya sejahtera hidupnya Jan sejahtera. wong lanang ki marak gak dhewe elek. Tulung iki di nganu ya, dieling-eling ya. Aku kaum lelaki lho kok iso muni ngono. Saya Gimana? kaum lelaki kok iso muni marak. Nah, itu tergantung sing jenenge apa nek pancen tresno ora mung tresno tok. Nek modal tresno tok kuwi iso marake wong wedok sing maune ki apik dadi saya medhun. Mergane sing dipikir oke. Kudu ngopeni bojone, ngopeni anake, rumah tangga kabeh. Durung mengko ya listrik, beras apa to kabeh. Waduh, kok Kuwi tekan carane ngono, wong Mbak. lanang mung ngene dhuwit 50.000, wong wedok ile mikir mumetenan 50.000 diubetke kudu dadi apa-apa kuwi abot lho. Kuwi. Lah ngono to wedok. Kuwi sing marake nglomprot. Oh, itu. Kuwi. Ora tak takon tugasnya seorang wanita menjadi apa istri lelaki ki apa? Ya itu memang bener wong wedok kudu bekti. Wong wedok ora wong Wong wedok. wedok, wong wadon. Wedok. Wong Wadon. wadon. Nek wis dadi bojo pastine bakalan bekti karo bojo. Bakalan memberikan seutuhnya sing maune bebas, bar kuwi aku bakalan dadi carane iki melayani bojo, melayani anak, melayani rumah tangga kabeh. Oh, ngono. Ngono. Tapi sing duwe tanggung jawab kan sing kakung.
Ha iya gedhe tanggung jawabe ngrekose wong lanang ki. Bener. Kuwi bengi dirang nyambut gawe ngene. Esuk nek dite apa jenenge nek nafkahe kurang isih muni cangkeme sing wedok. Nah, kowe kudu pinter-pintere wong lanang. Lah piye? Upama saiki tampa duit 150. 150 mapane. Kudu dijupuk dulu. Oh sing jiko sapa? Dijupuk Sing lanang. 30.000 duit lanang iki didhewekke. Oh, uang kenakalan. Nah, uang kenakalan. Nah, iku ora usah diomongne bojone. Oh. Iki mung tampa 120, Bu. Nah, dadi wong wedok ora mikir kan ndi. Karena wong lanang kuwi butuh tongkrongan. Lah iya jelas butuh dolan barang butuh kenakalan barang kok ya. Penting dong. Mergane iki ada hal-hal sing wong lanang ki ora iso dirembuk karo wong wedok. Dadi sing duit nggo nongkrong, tuku udut karo iso nggo sapa kancane kuwi didhewekke dulu. Oh, ngono ae ya kudu ngono. Sing iki mau sing diakokke sing 120, Bu iki mung 120. oleh 120 wis iki dipiye carane ben awak dhewe diubetke. Ngono. Dadi butuh trik. Ning ngono lho. Piye? Wong lanang. Sing pelite setengah modar. Kuwi model wong lanang sing kaya ngopo? Wong lanang pelite setengah mati. Ana ra? Apa jenenge dolan ora tau. Dolan ra tau. Tongkrong ya ora tau. Nongkrong ya ora tau. Nongkrong ora tau. Pelit ya, terus. Heeh. Kesenengan apa ora duwe? Kesenengan mongko ya ora duwe. Waduh. Udut kuwi nek ora dine panitia ora udut. Ana sing kaya ngono. Kuwi ya pelit ro bojone. Pelit ro bojone. Kuwi model wong lanang kaya ngopo kuwi? Wah, kuwi wong lanang kaya ngopo nek ngono kuwi nek menurut penemu wong lanang apa kuwi nek kaya ngono. Makhluk saka Mars. Apa? Makhluk saka planet. Ya iso, mudar wae, mudar makhluk saka planet. Sik ndi? Sapa? Aduh. Kok iso ngono kuwi? Ra kesenengan ra ono, nongkrong ra tau. Kok ya bojo iso. Ha dite ki mau ki disimpen ning endi? Dadi gamelan. Oh, lah ya tabungan jenenge investasi. Wis invest iku aja kebangeten pelit ngono kuwi ah. Tapi nek ora pelit pancene awak dhewe ra iso sugih, Pak. Kudu pelit. Dadi iki kudu diamongke. Ya ora mergo pelit, kudu iso ning monto-monto dhuwit. Nah, bener. Iki nggo gawe jatah. Nggo golek alat. Nah, nang gawe iki dikembangke disewakno. Jatah nggo gawe nek aku lunga tuku rokok ketemu kanca-kanca kudu ngono. Nek kaki ora. Lah piye? Ora iso. Kabeh mlebu kene kabeh. Kabeh ngene kabeh. Ya ya kuwi berarti ya beda, dudu menungso. Menungso saka luar angkasa. Ora umum. Ora umum. Nggih, Pak intine niki kula sowan malih. Dipundhungake, Mbak. Nggih, sowan malih wonten Bonoboyo menika sampun kurang luwihipun kirang langkungipun kaping sekawan kadosipun. Matur sembah nuwun pun kados sederek piyambak. Sederek. Nggih, sakan. Nek derek iki tukang apa nek ana truk jungkel terus diderek kuwi jenenge derek. Nggih, sedulur. Sederek. Sedulur piyambak. Dadi yo matur nuwun sanget, mugi-mugi dados berkah panjenengan sedaya para warga Wonoboyo menika. Sedaya ora sedaya. Sedo ki mati ya ki yae iki. Sedaya kabeh mawon boten kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Sing penting setunggal paringi sehat, bagas waras, paringi panjang yuswa. Terus anggenipun pados rejeki menika diparingi gangsar, pangaringi gampang. Amin. Lan anak putu sedaya paringi sukses dadi iso mulyake wong tuane. Nek do rantau-rantau ya paringi rejeki sing akeh ning rantau, ning kene iso nggawa rejeki sing akeh dibagi anak putune. Nggih, matur nuwun warga Wonoboyo isih tresno karo jenengan, Mbak. Lah nggih lho, wong jenengan telepon kula nika. Keselingan tahun wingi. Tahun wingi. Lah ya niku lho. Mesti udan toh? Udan. Lah ya ora ngajak aku. Nah, ya mulane kuwi nyalahno Mbah Jeber, endi Mbah Jeber mau? Dadi keselingan apa ya jane ora piye-piye sih, ora masalah ya. Mboten masalah. Ono kesalahan teknis dadi wah tetep bali jenengan meneh. Dadi nang atine warga iki tetep wah, matur sembah nuwun. Sembah ora sempak-sempak ora. Sembah nuwun. Niku mergane nggih warga mriki niku remene budaya niku sik
carane wayangan nggih wayangan sing klasik. Oh ngono ya. Nggih to, mboten wonten orjenipun. Carane hiburan ya ora pas limbukan, pas goro-goro niku namung ten Wanabaya niki luar biasa. Oh, luar biasa. Satu-satunya niku kula nek sowan saged hiburan wonten goro-goro niku berarti mempertahankan budaya wayangan Yogyakarta. Mbak Elisa memang pengalaman ngututke dalang-dalang ngono pengalaman. Dadi ya mungkin tok sing nganggo bintang tamu pas goro-goro. Pas goro-goro niku namung. Selainnya wah sampun limbukan sedaya dados jam sementen menika bintang tamu niku sampun kondur. Nggih, sampun kondur sedaya lah niki bintang tamu lagi minggah jam semene iki mung ning Wanabaya iki nek ra saking plek ngono. Luar biasa. Plek. Apa? Plek. Plek iki apa? Plek iki carane apa? Kelet, templek ora ngeplek ora. Nggih niku saking ininya lho rumaket kraket itu loh. Tadi plek gitu. Kita kan plek. Templek. Heeh. Jenengan kalih kula niku plek. Aku ora ngeplek kono kok. Maksudnya templek niku lho. Kula kan nderekke panjenengan kawet dereng saged sanggulan. Oh lah, malah ra kelingan aku. Pripun to? Jaman sing wonten niku adoh lho. Carane saka Yojo tekan kene numpak motor bayaranku ki jane 150 ning di ketok dadi 120. Mbok aja milang-milangke aku. Le ngenteni niku nggih, le ngenteni Nun niku naminipun niku Nun. Nggih, amplop putih niku Nun. Niku ngentosi panjenenganipun menika Kang Minulya Bapak Wisnu menika ngeteh rumiyin niku nggih. Dados nggih ngenteni le. Nah, wis do lingguh dulu, duduk dulu. Sapa? Lisa rene tokke. Walah, pitno niku jam 7 enjang niku jam 7 enjang. Saestu. Karepku ki to, aku ki medang terus kowe ki melu medang karo aku medang bareng. Engko nere bali engko sik ngasose. Ayo mataku mendonong ya. Wes sewengi melek isih ngenteni tekan srengenge pulang-pulang itu kan yo matane ngene-ngene yo isih sekolah barang aku yo ngene-ngene padha wong wedang-wedang ireng soalé wah ya niku tapi niku pengalaman jadi nggak bisa dibayar nggak bisa dibandingkan yang namanya pengalaman karo nune piro niku mboten saged disamakan karena nggih kula bersyukur sekali saged nderekaken panjenengan di zaman semono niku sekolah kula nggih panggung panjenengan. Nah, nggih ya. Wah, terus jane ya ora Mbak, ora mengaku sapa-sapa ya jenengan dereke kok ya. Nggih sebagian ada yang dari saya. Ora njur mutlak itu mboten. Nggih, aja gedheke atiku aja. Piye? Engko ndak gedhe tenan kok aku. Lho kan aku jujur. Engko ora mau tiketku engko. Jujur lho Mas Bagong. Biyen lenggah nang ngene iki Mbak Risa iki. Nggih. Saiki genti. Nggih. Ning biyen jenengan ora kaya iki kok. Pripun? Iki mimli wae. Mangan. Mimli itu apa sih? Makan. Oh, makan. Makanan kecil ya roti ya apa jeruk kae padhae kae. Nek biyen jenengan ngono semanggem dadi Tanjung Sinden memang luar biasa ngene. Ora tau kok sinden kok doyong niki ora tau. Ora tau. Sinde-sinde bongkol niki ora tau. Mboten nate. Ngantuk ya ngene iki. Pun ngaten iki. Kula niku nek ngantuk niku setunggal-setunggal kok kedep moto kiwa riyen. Terus nek kesel genten moto tengen ngaten. Niku strik. Nah iya. Jadi sinden-sinden nek sakniki niku pun napa nggih merdeka, mboten kados rumiyin. Kalau dulu sinden tuh hormat sama yang senior itu kan juga takut. Sama dalang juga takut. Ngono saiki disambi tiktokan wis. Wah saiki ora kudu ora wedi iki. Santai to. Iki ora wedi mbok ora wedi ora. Kandhani. Akeh mangane niki. Oh tak nek mimblik wae. Ngopo to Pak? Ngono ora aku iki. Aku yo wis aku yo. Beda sakniki. Ngopo to Pak? Ngono getak ora aku. Aku ya wis aku ya dilanjut aku ya. Nggih. Rumiyin sinden itu kalau mau pipis itu kan juga malu-malu. Jadi mau diampet gitu, jangan sampai turun gitu. Saiki Pak pipis. Ojo. Gitu. Sekarang tuh gitu. Oke. Sapa sih budene iki ngising ya, mampu ngising. Ngono to. Nantang ya sekarang beda zaman Pak. Kudu maklum, Ya generasinya semakin beragam. Ini biyen lenggahe jenengan jan wah semangkem ten.
Koyong ora ngerti. Weh, aku wis ana fotone tak anu kok apa jenenge? Ngomongke tak tenanan. Ora tak busa. Memang pengalaman aku marep rono jenengan marep rono kok foto kadikono ku wah ketokne waduh jane. Serasi lho. Serasi ki piye serasi. Pokok biyen tuh kan aku enggak kayak gini, terus carane bedakan ki kelawu gitu. Ah kok ya wong ireng kok. Ireng dipupuri mau pupure luntur ae dadi. Lah iya. Oh, jadi puji-puji aku ngerti dulu tuh saya enggak menarik blas kok. Aku jane yo kembir aku ora tertarik kok. Lah kandhane. Wis iteng pupuran sing jlemok. Sanggule cilik gitu. Nek panas hawane dlewer. Iya ngono. Saiki kan beda. Iya luar biasa. Cantik ya. Sekarang cantik sekarang. Kandhane beda to. Aura kok. Auranya keluar. Nah, iya. Sing penting aku rasa golek wong lanang dulu, engko ndak bali neh kuwi mau. Ojo. Nglomprot. Engko ndak kaya bojone kae disiksa malah piye ro coba. Mboten ya sing penting sing jenenge ngaten niku jodoh kok. Nek mboten istilahnya nek golek bojo niku gampang, tapi nek saged angsal jodoh menika sing angel. Bojo iki golek mbok sesuk jam 3 langsung ayo gek ning kawah gampang. Saiki iki kalau sing Joko Yono, sing Dudoyono. Arek dadi bojoku gelem dadi. Dadi. Ning nek dudu jodone pegat. Oh iya. Lah nggih, yang penting tuh jodoh. Nek wis dadi jodone ya setunggal sak lawase niku sing dikarepke. Nggih. Menika kalian ngaturaken lelakon, tadi juga banyak request, Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng nggih. Pak Lurah daturi. Oh nggih, nggih saya juga berbicara banyak sama Pak Lurah. Ini tahun terakhir saya gitu periodenya. Nggih, mengke supados saged bincang-bincang di atas panggung. Monggo Pak Lurah. Totok. Sugeng dalu Ki Wisnu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak. Wayang menika langen kita. Nggih, sugeng dalu dumateng sedaya para pamirsa. Nggih, matur nuwun kawula katimbalan minggah panggung ing wekdal menika. Lah menika kaprih napa Mas Wisnu? Paring sabdotama dumateng warga ingkang ngungon wonten papan menika sami tirakatan cegah wungon dadi mripat melek ning batin gadah rasa syukur kali sing kuwasa ngoten. Kuwatire kula ndredeg niki kuwatire bojo kula weruh kula jejer Mbak Alisa mangke kula wangsul taplek templon to. Oh, nggih boten. Boten tenang mawon nek wonten panggung menika istilahnya kangge umum niku. Dari niku nggih umum niku seniman niku budaya niku ampun dipadake kados nika-nika benten nggih. Nggih, ingkang dinipun matur nuwun dumateng Ki Wisnu saha rombonganipun ingkang wekdal menika sampun kersa rawuh wonten ing Desa Wanabaya. Nggih, Pak. Saha matur nuwun ing wekdal menika Desa Wanabaya menika sampun netepi adatipun. Nggih. Adat ingkang katilaraken dumateng rumiyin para leluhur. Pilih ing wulan Recep menika pasti ngawontenaken merti desa bersih desa. Nggih. Nguri-uri lan mugia kanthi bersih desa menika ing sakmangkih sedaya warga lan sedaya putra wayah wonten papan pundi kemawon tansah kaparingan kesehatan, keselamatan nampi berkahing Gusti. Amin, amin. Kaparingan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin, amin, amin.
Ingkang rikala wau Mas Wisnu ngendika pilih Recepan tahun wingi rada geger ngoten. Nggih nyuwun ngapunten malah kula terkenal teng kanca-kanca njaba niku sami WA kula dikira lurahe mendem. Tadi dikira lurahe mendem. Nggih pramila nyuwun pangapunten nek pilih rikala semanten wonten sekedhik masalah kalian. Nggih. Panjenengan kula nyuwun pangapunten. Mboten dados napa Pak. Refleks nggih. Nggih. Mboten maido soalé napa nggih rasane niku ora iso ora kecekel dadi mboten mokal yen panjenengan niku duka mboten mokal. Niki nek kanggo niku kula sedaya niku piyambak sebenarnya Mas Wisnu nek kangge niku kula piyambak wong dasare tukang ngulur kabel ya seneng mawon. Ning kula tinggalin kula semanten kok ibu-ibu niku sami kondur sami kecewa. Nah padahal nyuwun pangapunten wontenipun pahargyan menika kan masyarakat ingkang nanggap senes. Nggih, leres. Pramila nyuwun pangapunten. Nggih, menawi dados napa. Ingkang salajengipun Mbak Elisa. Wong kanan kula ora tau nyanyi Mas Wisnu. Mboten saged langgam saged napa mangke kula tak nyuwun lagu kemawon. Siap. Ingkang duet-duet mboten saged Pak Lurah. Mboten saged. Mangastotek mungkin kalih. Nek duit kula apal nek duet mboten saged. Duit kula pun ya apal duit. Nek duit kula ngerti nek duit mboten saged. Ya ingkang intinipun rikala wau Mbak Elisa ngendika wis dadi sedulur. Ning wau kula tawar 17-an besok niku 17-an akhir masa periode saya tahun ini. Ngaten Pak nggih. Tak nyang 2 juta kok ora gelem. Kula ngundang orjen tunggal teng Balai Desa, bintang tamune Mbak Elisa 2 juta. Sorry. Jadi ngene kok Mbak Elisa, ya dikasih bonus dong. Kasih bonus. Malah le ngendika Mbak Elisa jenenge sedulur kuwi kudune malah luwih larang lah kok aneh. Kudune wis harga pokok kek tambah bonus kuwi jenenge sedulur Pak Lurah kan aneh. Sedulur nek nyumbangi akeh dhewe kok. Kancane liyane 100, sedulur nyumbang ya 600 kan. Nggih inginipun tahun menika menawi aturan pemerintah menika mboten berubah. Menika tahun masa periode kula ingkang terakhir. Oh ngaten Pak nggih. Mbok bilih mboten wonten aturan yang berubah menika sekitar Desember 2026 menika sampun tahapan Pilkades. Nggih. Nek kula ngoten mung dados pelayan ikut masyarakat, nek masyarakat tesih menghendaki nek pun mboten kan kula sira dadi. Nggih. Pramila tentunipun kula dados pelayan kathah lepat kula. Jenenge pelayan kuwi ana bener anane salah. Pramila kathah lepat kula, saderengipun kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. Nggih Pak nggih. Awit nyuwun pangapunten nek kula kok nyenengke kabeh wong mesti ra iso. Dados nek kula kok nyenengke kabeh wong mesti ra iso. Sing penting kan kula ndek prinsip kula ora melanggar aturan. Dados mungkin nek masyarakat tasih mengendaki benjang panjenengan majeng meleh. Nggih nek tesih dikersake kali masyarakat wong kula pelayan niku nek ora dikersake ya ngasuh wong pelayan. Nggih. Dados le mikir niku digamel gampil mawon nek dibutuhke kok ge ana sing seneng berarti ge ana sing butuhke nggih pripun carane nek ana sing butuhke ana sing wis ana sing seneng nggih ngasuh ngoten mawon. Lah nggih. Dados cara wong le mikir niku kajenge sekeco teng. Nggih Pak Laras nggih. Ing mestinipun masyarakat menika tresna kalian panjenengan Pak. Panjenengan selalu yang jadi terdepan kalau menolong masyarakat nan menika timbal balikipun biasa. Terdepan niku kula oleh mlayu dhisik dhewe nek masalah mlayu metu-metang dhisik dhewe. Kok terdepan. Mboten kok. Istilahnya jenengan niku wau nggih sampun cerita kalau ada masalah. Saya niku nggak pernah sangut duit Mbak kalau ada yang butuh apa saya harus mengantarkan ya saya langsung pergi nggak bawa duit kayak gitu. Wah, itu kan berarti panjenengan yang mengutamakan waktu dan tenaga itu yang utama. Lah wong mengeterke nganggo duit kan kula ora tau ndek duit nganggo duit berarti kan mengeterke tok nggih gampil mawon mengeterke. Wah niku yang lebih mahal niku Pak. Tenaga, orang waktu duit sama ning anu perhatian. Melisa. Napa? Ora nggo duit ning nggawa kartu ATM. Oh lah ya bener. Terus ingkang tinipun sepados masyarakat menika preso. Pilih tahun 2026 menika wonten perubahan anggaran desa. Nggih. Sing 64% anggaran desa niku dibekukan oleh pemerintah. Awit wonten instruksi presiden damel gere Koperasi Merah Putih. Dados nyuwun pangapunten, padane sing maune nampa 1 miliar 64% itu hilang, berarti 640 juta niku hilang. Tinggal nampa
sisanipun 36%. Oh ngaten to. Lah kamu kok 36% itu sing pertama dan utama itu kan kegiatan PKK tengger wonten pos bindu, pos yandu sing periksa balita niku. Yen pangapunten awit balita menika calone kan generasi penerus bangsa ini kan dipun utamaken. Pramila dumateng ngarsanipun sedaya warga masyarakat Wonoboyo mbok bilih nginjang. Saking pemerintahan desa tahun 2026 kok mboten saged bangun menapa dados usulan panjenengan. Pramila saestu kula minangka pelayan panjenengan kula nyuwun pangapunten awit kawula terbentur dengan aturan pemerintah pusat. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Nggih, Pak. Mungkin di tahun 2026 jelas tidak bisa membangun apapun. Karena duitnya ditompo hanya 36%. Di situ wonten Karang Taruna, wonten PKK, wonten urusan tambal kepentingan kantor seperti fotokopi lan sanesipun. Pramila nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo, mbok pilih tahun 2026 ing sak mangke panjenengan kathah ingkang kuciwa awit desa menika mboten saged minangkani menawi dados kesepakatan rikala semanten musdus saking setiap wilayah mengajukan untuk pembangunan di wilayahnya masing-masing. Kula saking pemerintahan desa awit terbentur peraturan boten saged minangkani menapa ing dados panjenengan rikala semanten ingkang sampun dados musdus per wilayah. Nggih. Ingkang salajengipun Mbak Elisa Nggih, Pak Lurah. kegandengan menika tahun mbok pilih mboten perubahan. Walaupun kula njabat dumugi 8 Mei 2027. Tetapi Desember mungkin juga ada tahapan pilkades. Nggih. Pramila kula anggap tahun menika tahun ingkang kapungkasan dumateng periode kula masa menika. Nggih. Pramila paling boten nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. Menungso ingkang saya menika menungso ingkang boten nglalekaken sejarah. Awit wontenipun jenengan aja nglalekake kalau luhure jenengan. Disane jenengan wonten sejarah setiap pemimpin yang masa beda masanya. Lah pramila monggo paling boten panjenengan ampun kesupen. Pramila Mbak Elisa kula tak nyuwun lagu sing aja lali niku Jenang Gula nggih. Jenang Gula, Jenang nggih. Gula nggih. Kula tak nyuwun dumateng panjenengan Nggih. langgam Jenang Gula. Oh, nggih, siap. Yen pangapunten Dawuh, Pak Lurah. Pak Wisnu gandeng kula ora iso nembang. Wong kula tekane niku mbiyen 3 tahun mergo kula isane nembang ming lihat kebunku. Dados kula sarjana TK kula 3 tahun ra munggah nang TK. Nah, mergane kula iso Nggih nembang ngono, Pak. niku mawon. Dipun cobi langkung rumiyin. Saestu kula mboten Napa-napa, kula mboten napa-napa. saged nek ibaratipun nembang. Pramila kula nyuwun bantuanipun Mbak Elisa. Kula tak nyuwun dipun langgamaken Jenang Gula, nggih. Wah, alah aduh. Nemuni ra tau nggawa dhuwit nemuni. Nyatane ya Alah, nggawa. matur sembah nuwun, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Nggih, ngoten mawon Ki Wisnu, sing penting monggo dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. 50% keberhasilan desa itu karena siapa pemimpinnya. Dan 50% keberhasilan desa itu tergantung pergerakan masyarakatnya. Nggih. Jadi nek jenengan mengendelke seorang pemimpin, desa ora bakal maju. Tapi paling boten wonten kerjasama atasipun pemimpin kalian masyarakatipun. Betul, 50% desane pasti maju. Ya, betul. Dados desa niku tergantung pergerakan masyarakatipun. Nggih ngoten mawon damel wawasan ing sak mangke monggo dumateng panjenengan. Inginipun kula nyuwun pangapunten. Tahun 2026 menika masa jabatan kula periode menika ingkang kapungkasan. Pramila sepeda malih kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih ngoten mawon. Matur nuwun monggo dipun midhangetaken sareng-sareng dipun presani jogete Mbak Elisa kaliyan suarane Mbak Elisa. Ya. Ketoke masyarakate Wonoboyo wis I love you nek karo Mbak Elisa. Ale piyu. I love you. Buktine sing wingi udah Mbak Elisa do bubar gasi. Lah niki kok tesik penontonnya tesik kathah. Alhamdulillah nggih, matur subhanu. Tresno Budha. Ning sayangi Pripun, Pak? kudune ya diduke. Nggih ngoten mawon, matur Niku nggih. gampil kepanggih. Oh, nek kowe niku jane minggu ya tak nyang. Matur sembah nuwun nggih.
luar biasa Pak. Iki ya tak menika. nyang ora semono Mbak ngono lenggaran kaya kono kan iki Jogja kene iki adoh para Jogja iki adoh ya kudu bensin kudu ngene-ngene. Nek aku nek kurang saka semene megah, ha ya wis ae. Kaya ngono dibuka-buka ning Oh, kene ora. iki mingguyan kok ya. Nggih, mung kula nggih ngertos menika. Pokoke niku gampil kepanggih wingking, mengke nek memang untuk istilahnya kangge masyarakat benjang 17-an ajeng mengadakan napa jalan sehat napa-napa mengke Pak Lurah napa Pak Trimo. Jalan sehat. Wah. Oh nyang-nyangan sak menika. Lah yo Wah oke ngono rek anu. Ora apa-apa. ditepuk tangane. Oke, mangke Pak Lurah siap kita di belakang sing iki wae ro ngerti kok iki engko kepiye. Sik nggawa amplopku sapa wae aku yo ora reti kok. Sing nggo peci kae. Pak Trimo. Nah. Oke, siap. Siap diplinten tes ngono. Nggih, menika jeneng kula Nana jalan sehat ngaturi jenengan. tanggal 17. Enggak tahu itu 17-an pokoknya. Besok nggonku senam tak ngaturi jenengan besok. Oh iya piro? Piro? Piro njaluke piro? Iya paling ora pirang jam. Ya njaluke pirang jam? Komplit ora? Ya komplit to, ora komplit kepiye kok ya. Ya wis. Engko jenengan senam nang arep dhewe kae engko sing mimpin senam jenengan. Nggih ning jenengan nggih melu senam lho. Melu nang mburimu aku sesuk. Tenan lho. Tak tutke sak gerak-gerake tak tutke apa. Oh iya, katokan cekak. Sing makan. Ya niki jeneng kula ngangge bawa mboten Pak Lurah. Bawani. Bawa. Oh, kesuwen ra. Wis manut aku. Bawani. Bawa napa? mboten. Bawani no. Nggih. Napa nggih dandang gula Malangan nggih. Hayam cemang. Aku kelingan biyen nang ngremeni bawa ngene iki. Apa? Biyen Niki ta? jenengan nang dinggo niki, Elisa, ayo bawa. Nah, dan nang Malangan to. Ayam cemeng ngono kuwi biyen. Lah nggih mbiyen idolane didhe kula kok. Sik tengah pokoke idolane jenengan. Sapa? Inisiale U. Sapa? Husnul. Oh, yo kelingan lho dari meneh. Nah, kan setiap periode niku wonten istilahnya bintangnya sinten, ngaten niku kan zaman Husnul semonten. Tengah, Nggih. kono dhewe Mbak Surtina. Betul. Mbak Surtina biyen pacare sing gambang kuwi. Nah, nika. Iya. Katanya sing didelok kuwi ae gitu. Aku ki mung kaya anu remukan peyek. Ya ora wis ana adikku kene kok roman payah kepiye. Kamu banyak putih simbok nganten mendekat sedih. Delima putih kembangi mendekat ya teko temen gawe cuan ning ati
Kinaryo cancangan sapi imbang ono brangta senang gula buat Pak Lurah nggih. Pokoke aja nganti lali. Wis kaya mau sing tak omongke plek. Kelet, rumaket warga Wonoboyo kene kudu plek, rumaket. Kan aja nganti lali. Ya. Aja lali sapa sik wis membantu kabeh iso terlaksana dengan baik ya Betul, kuwi pemimpine. Ya. Ya sing jenenge wong ngene. Pas mangap lho aku. Sing jenenge wong ki sak apik-apike mesti Nggih. ana olone. Sak Nggih. ala-alane mesti ana apike. Benar, Nah, jenenge dadi- menungso kedunungan inol lali salap. Nah iya. Inol lali salah alah mati lan Monggo alah ora wis apa. ngendika nek ana lupute wis gedhe pangapurane. Nggih. Mbok menawa ana sing apa jenenge lali njur ngetokke marang apa kamurkane, wong iki jenenge kamurkane itu manusiawi sapa wae duwe rasa Nggih. kamurkana. Ngono kuwi Diapura. diapura. Betul. Ning ngeling ana apike karo warga. Dadi iki aja nganti dilalekke nggon apike Pak Lurah. Sepuluh ing asta pangasa dadi lurah ana Wonoboyo kene. Ngono. Samnika. Sesuk-esuk nek bubar. Lah engko aku tiwas mangap, Rasido kan yo gila. Piye-piye? Tiwas mangap mboten sida niku kan gelo. Ah ya gelo kok ya wis mangap ora sida wis jan Lah, nggih. kagul. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngajani aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe konjur malah lali nyawang aku kowe nesu terus ngajak patu jangan aja Terus niki dilanjut Lanjut. mengke yang kedua dangdut Jaiwono nggih. ya oke Jayawana ya iso. Kowe pancen ra kelingan jamane dhewe ya Kang Mas kowe janji bunga susu
Upamane pancen wis kinare semu bisa nyawang sakamu kang anglam-lami nemune jebul tansah anyen nyonggah ati eman rasaku mengiman jahe diwono nah iki ngetes sinden no aku dalam rangka ngetes sinden. Ngetes apa? Ngetes sinden. Ya sing dites Nah, apa? kok ini namanya siapa, Mbak? J. Diperkenalkan dulu no. J derek pitepangan nami kula Okta. Okta saking J pundi? saking Bambang Lipuro. Bambang Lipuro. Sampun J. kromo dereng. Dereng. Dereng? Dereng. Oh, nggih, terus senggel. Tesih. Oh, nggih. Cobi swantenipun nggih. Saged to? J. Ayo dicelukke. Ayo, awas. Piye? Ngapa? Napa, Pak? Pripun, Pak? Aku kita mah ditakon ngopo, Pak. Iki ngopo e? Mboten Kok napa. do udur ki ngopo? Mboten napa-napa. Ora apa-apa to? Insyaallah. Insyaallah. Isara. Apa yang bayangan rasaku? Jawana kaya kumleyang ragaku. Jae ono tansah Arep ngetes apa meneh? Aku yang asing tengah. Sik tengah. Namine sinten? C, nderek pitepangan Mbak. Nggih. Kula Afifah. Afifah saking Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Kidul. Gunung Kidule pundi? Karangmojo. Oh, Karangmojo. Nggih, sampun kromo dereng. dereng. Alah, iki sidan iki nek anggere takone sampun kromo dereng kabeh ngakune dereng. Estu Mbak dereng. Tenanan. Nek pacar Dereng. dereng. Pacar yo ora duwe. Dereng. Mulane aku ki mau pembaruan. Pripun? Dadi sinden sing biyen kuwi ora. Saiki mbone sindene anyar kabeh. Nanda Prasti. Wis ora wis ora. Kusnul barang wis ora. Siyo ora. Oh niki pun pembaruan nggih. Pembaruan. Nggih nem-nem. Nom-nom isih senggel. Senggel. Angger senggel disenggel. Ayo ngono ngalih kono, ora senggel ngalih kono. Ganti aku ngono. Panggilannya siapa tadi? Afifah. Afifah panjangnya? Afifah Nur Hapsari. Oh, Afifah Nur Hapsari. Hapsari kuwi widodari. Nggih, Pak. Afifah apa? Enggak tahu. Wuluh piye to? Kalau tipe idealnya pengen cowok yang kayak apa? Cowoknya yang ideal. Yang perhatian, Mbak. Perhatiannya gampang ya. Aku iso perhatian. Perhatian toh. Sama yang tadi dibilang sama Mbak Elisa kan harus bisa mengayomi, pandai mengatur keuangan. Nah, saking isane wis. Nek carane nek apa jenenge sebagai apa ya pekerjaan kira-kira apa pengen seorang Seniman? yoga, seniman apa dalang apa dagelan apa lurah gitu. Apa aja. Apa aja. Apa aja. Ora termasuk dalang barang. Iya. Aja gelem. Aja gelem sama dalang. Apa? Aja gelem karo dalang. Apa? Alah aja gelem karo Sebabnya dalang. apa? Alah ra metu apa-apa nih.
Metu wae aku wis ngetokke kok. Engko nek kamu minta lho, Pak iki wis jatahe beras, Pak. Oh. Iki listrike barang wis entek, Pak. Oh. Ngono kuwi ngomong diangong-angong ra metu apa-apa tulak, tuluk. Apa-apa? Sulak. Suluk. Oh nek ya delok-delok dalang nek kaya aku memone ana apa mau wedok bojo sing ngono kuwi terus apa butuhmu? Iki Pak nyoluk. Oh. Iki butuhku iki nyoluk. Anakku takono anakku. Setiap hari iki Pak aku pengen dolan dono pengen jajan nyoh 500.000 nyoh 1 juta kono gak dolan. Aku ngono. Nah, Ra. Oh iki sampeyan iki ora mungkin kabeh iki lho yoga-yoga iki. Ora ngerti yoga-yoga sing ngerti anakku takono anakku kowe. Tenan Ra. 500 tembus. 500 lu 500 muni ngono aku. ora rasa digagas 500 lu ngono ora Ngono. Mboten. Wah. wis ra ngerti aku ra iso ngono dipercaya Iso jatamu tak longi le. kan jujur kok aja gelem ro dalang coba suanten kaya ngopo Afifa Jiwana goyang payingan rasaku Jiwana goyang payingan rasaku Jiwana rasa sinden ya karena muda-muda ini kan juga harus ada regenerasi. Betul. Besok saya itu juga ada masanya. Jadi sebagian dari sinden ini besok juga muncul jadi bintang. Mula sing nom-nomi tak kon nyuntun jenengan. Bisane dadi wong sing tenar ki kepiye? Nah, perjalanannya bagaimana? Kuwi kudu ditularke harus sing nom-nom. Dhewe barang kuwi. Ya pokoke kudu gelem nderek Pak Wisnu, kudu gelem bayaran 120. Kudu gelem bayaran 120. Ah mulane kuwi melu aku terus iso ta. Sing koyo dadi koyo gelem nampa jam 7 esuk ya. Jam 7 esuk. Minum teh anget nang omah dulu. Ya. Nah, nek minum teh engko nek teh urung gawe minum sing minuman hitam. Gawat Kopi. Nggih, menika kalih wonten layang nggih ingkang tadi udah dikirim Mas Petro, saya sambil membacakan menika nggih. Pamundutan lagu Gubuk Asmara saking Bapak Sumino, Rawarejo, Grabak. Nggih. Kalian lagu buat Ibu Wirtardi. Wirtardi ya? Nggih, menika Gelang Kalung. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih, mengke dipun aturaken. Mbah Jeber arep ngersake lagu apa? Mbah, wow, ajeng kapilut ning niki dereng digarap. Nggih, napa sik gampang mawon. Monggo minggah riyen, gek duet riyen. Niki, Mbah. Alah, perkaya biasa. Ayo, sini. Dadak isen-isen. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Mriki, Mbah. Niki kaset dibeto dalang napa sinden? Hah? Kaset niki dibeto dalang napa sinden? Lah apike piye? Jarene Yo aja sah iki nang aku sik kok. Gandeng nang ngene iki sing dadi nomor 1 iki aku sik. Ah nang aku sik ngunjuk nang sinden. Gorene sik. Gorene sik. Piye Yan? Aja rono Mbak aku dadi sentet. Oh, kesaksian sinden lho iki. Ora aku do sentimen tenan ora aku tenan. Ya sing tak titip Deni ya. Ya. Pak, monggo Pak, naik dulu Pak. Ayo, rasa isen ora. Alah. Kok senyum-senyum tok. Nggih, menika Gubuk Asmara riyen nggih. Gubuk Asmara, ayo maju. Mau iki wis kene maju. Bareng aku. Nggih. Siji meneh. Satu lagi. Ya karo Dian yang maju. Iki sesepuh to iki. Pepunden. Kayak pepundeni. Itu mbak yo dobong-obong iku piye? Nggih. Oh leluhur ora. Ngawur. Nggih, perkenalan dulu. Oke. Ya selamat malam. Nganggo basa Jawa aku nggih, tak basa Jawa. rewangi nyebrang lautan nggo sinau Jawa kok kamu yang Jawa enggak pakai basa Jawa. Mbak. Nggih. Sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Anis. Anis dawane. Anis Sitoresmi.
Anis Sitor. Wah, iki calon kondang, Pak. Calon kondang. Kok iso? Ya ana kuwi mau, Anis Sitor. Sitoresmi. Ya. Kan biyen ana sing jenenge nek nganggo Sitoi biasane rada ono. Ana jenenge Edi Sitolonga. Silitonga. Sitolonga. Nggih. Oke, sebelah Mbak Dian. Sugeng enjang sedaya kemawon. Derek nepangaken nami kula Dian. Dian sapa? Dian Oktapriyati. Dian Samudra. Dian Samudra. Koko kuwi. Dian sapa? Dian Oktapriyati. Okta Priyati. Nggih. Aslinya Saking Lampung. dari Lampung. Iya. Oh, tadi aku habis minum kopi Lampung. Iya. Dari siapa? Tek kuntek kopi Lampung wah jan iki ora beda perasaane do niku. Nguriku ki ora gawe Oh, kok kopi. garing menawa niku. Ha iki lho tang putih Yes, lho. waduh, nggih. Ya ini kan saatnya ngopi saya. Ha niku, makane sinden sing sepuh-sepuh niku pentingnya ten riku lho, Pak. Ya apa? Sinden sepuh niku sing biasane ngubleke ndang. Kayak ora tahu ya kayak iki. Iki Ora tahu budhuke bojone kok ya. ra tepo-tepo lah. Ya, niki Gubuk Asmara dibawani dulu dari Anis. Iki ngene Mbak Elisa. Nggih. Dadi penonton iki mboten ngemungaken saking mriki. Nggih. Dari luar daerah. Daerah juga ada. Dari Jogja, Ya. dari Kota Gede, Ya. Pak Guntoro Cih. sama kanca-kancane bro tindak mriki, Matur nuwun. rawuh mriki. Nggih. Nggih. Sutresna budaya. Nggih, yang rantau-rantau juga yang pulang matur sembah nuwun. Nggih, saking perantauan nggih sami kuntur Mbak niki. Nggih, Nggih. nggih. Yuk coba. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nggih, pancen sinden niku lagiane piyambak-piyambak, Mas. Lah piye to? Lah niku nyingkar nyingkur nggih. Benten beda. Ya, Cara tiru-tirune. menarik perhatiannya itu beda. kemayu ngoten iku lho Mbak. Ana sing sok mikir dingenekke barang ya ana. Coba nek iki kaya kan pelagiannya sendiri-sendiri. Lingsam yen ke mutan lelampahan kang Jos, nek niki kapancane pun kulinten. Kulino. Heeh. Kulinten. Kulino. Kuliner. Kan niku saged napa nggih gregele cengkoke niku saged jero-jero ngaten nggih. Apane sing jero? Legok niku biar Oh, masuk ngono to. masuk nggih. Dasare nek Lampung kan ya dalane Liuk-liuk. jero. Meliuk-liuk. Heeh. Lah ning jero kae jajake ya iso kok ya. Saged. Tergantung kendaraane. Nek go sedan ya Nggak seru. Aduh, Ya, ya. nggak seru. Ya juga. bareng. Ya ora gasuk ya piye carane joget digasuk. Kopiku teko. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Nggih, siap. Monggo, Gubuk Ya. Asmara. Sragenan nggih. Yen liwat aku kelingan kuplakae biyen aku lereng nek cadakan tulisan warna abang
Ya setunggal mboko setunggal pamundutan sampun katuraken Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Iki ya ana pamulutan sing ngurung dipinangkani. Nggih, napa menika? Langgam. Langgam napa? Langgam Sesideman. Sesideman, Nggih, nggih. sing dikersake Mbak Afifah. Mbak Afifah nggih. Sing saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Iya. Karo Okta. Kalih Okta, nggih. Mengke gelang kalungipun bar niki nggih. Iki sesedeman riyin, Sedeman monggo. sik. Mbak Okta kalian Mbak Afifah. Ayo Okta yo. Iki sih nom-nom tur ya sih prawan-prawan lho. Lah nggih, benten nggih. Aurane niku lho, wah. Gitu. Sumunar. Sumunar. Menebar pesona. Nah. Dalange nek kancane sinden ngene-ngene iki ya seweger. Seger dulu. Seger piye? Lah nggih nemen to. Upamane nek sindene tasih nem-nem ngaten niku kan rasane benten to, ditemani sinden yang masih muda-muda. Kalih nek sing sampun sepuh-sepuh niku biasane mengke pun selonjor kalih sok kerokan barang. Turu ngeces meneh. Nggih penting niku jagani. Ya ngene to, Pak. Saiki kan melu om ya ing jaman. Ya. Sindian ya kudu ana sing enom lah. Nggih. Enom tur ya kudu ana sing sepuh. Nggih. Nah, si sepuh ki maringi pangestu karo nek ana gending-gending. Sing penting-penting Sing niku. penting-penting kuwi sing sepuh-sepuh iso ngurakapi. Sing enom nang ngladeni sing padha ngesani sing muda-muda di ladeni nganggo sing enom. Nggih, kebutuhan live streaming barang niku Nah, nggih. itu penting. Nom-nom. Aja padake jaman biyen jenengan melu aku biyen gitu. Nggih, riyen benten ya, Pak. Sekarang niku nggih napa nggih istilahnya lampu-lampu barang kan kedah disetting nggih. Iki lampu kula tak gawa sing rusak nang omah. Lah nika. Lah rusak digawa ya engko. Urung tak dandeke urung dadi. Kowe biasane lekting ngene iki kono wae lekting ngene iki lekting. Biar ngono biasane. Biasane. Nisi tak dandake urung. Kene iki ana gan semuk. Wah, kan smoke ngangge nganu barang gong beri nika. Nah, gong beri sih tak hitipke nang adikku karo tak. Wong dibayar. Hah? Apa? Digadekke. Urung tak bayar ge tak tembung ge tak nyang-nyangan iki lho aku. Oh lah ya. Gong beri gong Cina to? Nggih. None adikku kae tak titipin nang. Oh lah ya. Nggih, langsung mawon nggih, Pak. Bendera penerus biasanya ya ana ning. Bona penembung gede-gede ya ana. Nggih. Ayo ora ganggu rupa Sementara. ya. Sekolah riyen. Cerempunge sing kae sing tergede ya ana. Do ning ndi to jane iki? Sekolah. Apa? Do ning- Sekolah apa? Lah niku wae lho kok sing bangsane. Lah ora dikresake karo sing duwe iki. Oh lah, nggih. Namung mboten dibetah to. Mbak mau ngendika sesuk gamelan sing saanane wae. Oh lah, nggih. Sing penting iso gawe wayangan. Gong beri rasa digawa. Oh, Berbeki ngono kuwi berbeki. ya, aku ya ngono. Lampu ya saanane wae. Lampu sing lektinge rasa digawa sik baru dadi aku ngono. Heeh. Saanane sik. Sempritan yo duwe. Nggo ya gon apa nek turu didir nangi. Saya sing gampang nek turu tangi. Sias mboten, Pak. Sias mboten. Manut. Boten. Itu ya. Nggih, langsung nggih, Pak. Ya. Luweh becik patenono timbang pepisahan ring diakan selestra tak rewang samudana marang kula warga terwolan pramutra Liwat kisah yang
Kasideman sampun katuraken. Kok nggih mboten krasa nggih pun jam 3 niku. Jam jam 3. Nggih mboten krasa blas. Nek Ora pun krasa. napa ya istilahnya seneng niku mboten krasa. Heeh, wah. Maksudnya waktu itu berlalu dengan cepat. Ora krasa, Gong. Aduh, jane wis wayah ora krasa. Nggih. Niki permintaan yang utama niki wau gelang kalung niki kula dereng ngaturaken, kula aturaken riyen niki kalih pepunden. Ayo Dendra. Yo ngedep gedang karo. Mau liyane wong loro iki. Ngedep apa? Gedang niku lho. Yo Nang omah ngedep gedang terus kaya ngedep gedang ngono kan. Ya didepi sajen kan aku dhewe. Beda kok. Wis sinden nang omah duwe usaha kuwi, Mbak. Oh nggih, usahane napa Mas Petro? Nduk apa nduk asin. Oh, usahane Jadi ndok nang sing asin. ngersake telur asin butuh pirang kol. Wih. Kol-kolan. Iya ya kol-kolan. Elok nggih, muga-muga lancar le Alhamdulillah. anu nggih usaha ndok asin. Garwane sing iki Lah nggih. Pak Edi iki sing ngasta nang polisi Pamong Praja. Oh nggih. Lah iki yo dicoba no. Coba no. Apa? Sinom grandel. Ayo munggah kene. Kene ngene lho. Munggah gendeng. Ayo Pak Edi. Manismu ngene iki ngene. Ayo Pak Edi. Arep milih kono apa kene ngono. Coba diuji wong lanang ning kene. Ayo di nuju meneng Pak Edi. Ayo ngadeg Ayo kok, Edi. Nah, Walah ya wedangan dulu. engko ndak men diglontor men rondo terus. Nah, ya no. Aku mikir gini aja. Wah iki, Mbah. Walah ya iki beda kene. Sini sini sini. Berdua-dua. Iki ngene kono, kula mboten nonton pasangane niki lho. Nah, iki arep bukan perdanaan karo aku kok ya. Oke. Ya coba. Sekarang ya dua-duanya satu nih Ngene, suara Mbak Elisa. langsung, nggih. Iki Mbah Trimo Nggih, Mbah ngendikake Nggih. wayangan iki bareng ana lahiran. Oh, alhamdulillah. Dados anak niki. Nggih. Terus didhawuhi sing maringi pusukasma kula. Oh nggih, monggo. Dawuh Pak Dalang. Lanang wedok. Mbak? Lenggah sik iki penting iki rada spiritual. Cewek, nggih, putri. Lho kene wae rasa kok ning ngono iki. Oh, Putri. putri. Nggih. Namine sinten? Tak jeneng langsung ya, Mbah. Tak jeneng langsung saiki ya, Mbah. Ben disekseni warga ngono lho. Tak jenengi saiki ben disekseni warga. Nggih. Mayang Utari Lestari. Mayang Utari Lestari. Kok ora di nganu gamelan ngono lho. Iki seniksen jagat sak isine lho. Mayang. Mayang. Utari. Ora sanggo sini. Sini wis akeh sini. Mayang Utari Lestari. Kalingan ra. Mayang Lestari. Mayang Utari Lestari. Putranipun sinten? Nek miturut ini Mbah, aku tak matur. Nek miturut sejarah simbah-simbah bapak biyen suwargi nek ana lairan terus diasta nang pangku. Terus tak aku anak panggung. Sesuk nek gedhe ya ngaku wong tuwa karo aku ngono. Sing maringi jeneng ya aku. Jeneng kuwi mau ora nganggo sri lho. Mayang Utari Lestari.
sambutannya dipinangkani. Menika bungah banget. Nek wayangan menika wonten lairan. Sesuk ya niku nggih jenengan nggih nganu. Biayai ngaten. Hah? Ya nek aku biayani ngono lah. Ya piye tanggung jawab wong tuwa kok ya. Oh lah iya kan Aku nek lu anake blok apa takono aku kan. Iya. Wis nek gedhe mara Pak nyuwun ditetane nyo. Teneh angge-angge orang-orang no kae. Ayo iki carane investasi bodong ngono kuwi engko. Kok nek wis suwi wis dhek wis menikah, kowe nek mayang ya kudu aku, wong kowe anakku kok. Ngono kuwi to. Trik dalang ki ngono kuwi. Trik dalang bener. Ora. Boten-boten niku pancen anugerah saestu nggih. Monggo Mas Jogi. Wedhus barang. Oh nek wedhus dhewe anake. Memanismu kang uji wat elok kono sing didelok iki kono Apik ngene kok ya. Mboten ngaten niku. Ngendikane Pak Dalang nek nglirik ngiwa niku mboten sae. Nglirik ngiwa. Nek rono. Ini wae. Kok sia-sia ro bojone. Ki pindah kene sayang ngono kok kono. Mboten ta, Bu? Aman. Aman. mah dijarne ya saya ndodrek Cukup memandang tok lho Pak Edi ora macam-macam lho. Agaweru jiteng kale Ya manusiawi, maksudnya ngene nek wong lanang kok ngarepe wong wedok ayu, mesti mati itu manusiawi. nah nggih Iya. lanang kok Hah? lanang Lanang lah iya. nek nganti ra respon ya berarti dipertanyakan Dipertanyakan bener lanang apa ora ya to. Rebukan sih Pak Edi. Ngupakatan sih. rapat terang apa kang tinadya ya sing putri coba romantis dengan umpama mundut Romi kata-kata damune digandeng tangane Pak Edi batine ora sudi ngono. ya udah gandeng niku mboten wonten sik mboten trima niki Lah sinten ayo terus ge. tertentu tak turuti kok adu geger ngono ki to ngene iki lho misale ngene iki cekelan iki mah ngene iki madhep-adepan kayak dipandeng ibarat wong numpak perahu ngono lho kuwi contoh Dicontoni ngono kok. coba sing mesra gitu Kok lho. wae nek nang omah lek ngono kuwi. alah Jenengan karo duwe tok pengen kok ndakne. wah aku duwe kok Mbah trimo. Aku iki gawake trimo sih lho. ono wae ono pokoke kegiatane Mbah Trimo mau ben penonton ra mulih Mbak tak gaweke kopi kabeh ngono wah jan anjay
Maksudnya keren banget gitu loh Mbah Primo tuh. Mbah Mo. Mbah apa mriki, Mbah? Mriki, Mbah. Duduk. Kula nggih kepengin nganu napa jenenge? Niki lho kados niki mesra-mesraan ning kula mboten nonton anune, Mbah. Mbah, Mbah. Aduh, janggo apa meneh? Alah. Kok sibuk banget to? Mbah jenengan gek kalih kula niki nak pun wonten pacangane dhewe-dhewe. Jenengan gek kalih kula ngaten lho, nggih. Nah, ra ngono. Nah ya, Mbah. Sesuk jalan-jalan ya, Mbah. Iya, iya, iya. Kira-kira nek jalan-jalan tindak pundi menjang kula dijaken pundi? Kok mbira lho? Kok mbira lho kok ki madake rupa apa piye? Mula nomen padha koreh kula lah. Oh lah iya, tumpake apa? Iya. Odong-odong. Ayo. Lumampa tanpa lala Ing madyaning pripun? Ing mataning colo Tunduk. Titi. Ah, ngene iki lho aku seneng tuh. Ah, ngene iki lho ya aku bangga seneng aku. Ngene lho meneh, Mbah, meneh. Iki, Mbah. Engko calon kelangan jenengan ngono kuwi. Ayo. Temagunjing anggenjing pagulingan Luar biasa. Biasa di luar. Lagune napa? Gelang kalung karo rengu. Nggih. Gelang kalung nggih, kalih rengu nggih. Rengu engko dibablaske gelang kalung. Wah, Ya. nggih. Oh, karo iki ya ora Sing endi? apa-apa Afifah. Oh, milih to Afifah to. Sekarang ibu kok nggone Pak Wisnu itu, panggungnya Pak Wisnu iki sing dadi nganu ki tengah. Tengah Piye, gitu piye? dadi nggon. Pokoknya pancere iki Afifah. Pancere selalu tengah. Oh, ayo Afifah, berdiri. Biyen. Pokoknya tengah ki dadi pancer. Sesuk nek pengen moncer, njaluk ini kudu ngene, kudu sing tengah sini. Aku mah pilih jajar buta. Ayo kuwi ra ketok, enggak ketok. Kono enggak ketok, sini enggak ketok. Afifah, Nggih, Pak. matur Mbah Trimo. Oh, nggih. Mbah, Mbah, sawerane. sawerane. Nah, ngono. Ampun kesupen nggih, Mbah. iki mangke kami. Wah, suarane ganteng to. Andem. Ganteng Mengko sore. nek anu pokoknya duyak mengko. Kaya Raden Gatotkaca suarane. Sejujurne bebasan sahaku pomo kaya ngenteni cuma guling senange
Siji meneh lagune, Rondo Pak. kempling nggih. Rondo kempling. Walah, apa jambu alas? Lah yo niku sigra niku. Kembang rawe, oke. Kembang rawe, oke, ya. oke. Nganu lho nembang lho, Mbah. Nembang melu ikut nyanyi. Ya. Melu nyanyi, Mbah, rakitan bliru ora apa-apa nyanyi. Ya. Nggih, nggo pungkasan. Ayo!
pokoke Mbah Trima jos pokoke. Jos, Mbah. Ra kita mulih padu Kaya Mbah entok wedok. jare. Ya. Matur sembah nuwun, Mbah. Nuwun, Wis Mbah, gayeng nggih. regeng luar biasa. Sing penting sehat, Mbah. Panjang umur. Salerane, Mbah. Yuhu. Cah lomo ya padake. Padake. Hmm. Oh. Wes. Waduh, Lho iki piye? dibruke nang kono kabeh. Aku mosok ngene-ngene iki kok ora entuk. Waduh. Mbah, Mbah. Mbah. Mbah, wiyagane urung. Cukup dene rokok menyan cukup Wis ya. luar biasa Mbah Trima nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, kathah lepate Mas Petro, Mas Bagong, Mas Ya, Gareng anggen ya. kula nglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah, Pak Nggih, Lurah nggih. sedaya para warga Wonbaya. Nggih, mugi-mugi sedaya mawon pinaringan berkah ingkang lumintu nggih. Sehat sedaya, mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sang sanes wekdalip. Ya, Nggih. puji pinuji nggih, Mbak. Nggih. Jenengan yo diparingi sehat, Amin. diparingi panjang umur, Nggih. lancar anggone golek panglupa boga. Nggih. Lan pamujine jenengan tak jaluk aku sak kanca yo diparingi lancar ning nyambut gawe, paringi sehat, selamat nang di papan. Amin. Nggih. Suwang-suwangan sesuk ketemu meneh. Nggih, salim dulu. Nggih. Sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, nggih. Oke. Kayak kalau Bapak Rene. Pripun Pak kok ketap-ketip? Aku ki ngrasake dhewe do gojek taleran ki marake mumet. Petro dikongkon wong tuwa oleh gawe apa ora Petro? Nggih Pak, angsal damel. Nggonmu nglamar ana ning Kraton Wirata nggih. Oleh gawe nggon apa? Wonten pamundutan, Pak. Pamundutane apa? Dewi Utari. Saya saged nyuwanaken mestakanipun Prabu Kalamusa. Prabu Kalamusa nggih, Pak. Kuwi Ratu Ngirigathok to, Lek? Nggih. Wah. Aku kelingan jaman isih bocah kuwi jenenge Bambang Sembuto. Nggone lair bareng karo bendaramu Ndara Abimanyu. Nggih. Kuwi dudu anak ratu nanging anak patih jenenge Patih Lambangkara. Patih saka kraton Tanjung Anom Duk rikala semana jaman lakon laire bendaramu Ndara Abimanyu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Yen ngono aku tak matur karo bendaramu karepe njujuk ana kraton Ngirikathok goleki Prabu Kalamusa. Oh, Ndara sinten, Pak? Ndara Abimanyu ora? Bendaramu Ndara Abimanyu agi sepasar gone Palakrama karo bendaramu Siti Sendari. Bendaramu Janaka dudu Abimanyu. Oh. Karepen jujuk ana kraton Ngirigathok mengko karepen siaga tata-tata nugel gulune Prabu Kalamusa. Merga sing pengen Palakrama kuwi bendaramu Ndara Janaka. Oh, ngentiku nek Ndara Abimanyu wong Ndara Abimanyu ki agintes wae Palakrama karo Ndara Siti Sendari. Lagi sepasare kok dole larangaken. Ayo ditutke bendaramu Ndara Janaka. Anggone goleki kraton Ngirigathok. Dole nggih Pak, nggih Pak, nggih Pak.